Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, jadi ceritanya aku main mancing karo Dika. Lalu mancing. Cok omonganmu, Cok. Mancing ra oleh. Ayo mancing nang kono. Ayo. Cok apaan? Iki kok. Ayo. Cirene bater kowe nek sing jaring. Jeneng batur mana yang jaring? Jaringnya ning ndi kene to kene Dok. Jadi stok penak. Stok enak. Cok. Tapi ya aku ceritanya kan arep mancing to yo. Nek kapan? Saiki. Kono lho sing diculi wae dhewe iki lho. Cok kapan? Saiki. Melaki ayo lah. Iki pertanyaan iki atit ki oleh di info lah. Kuwi dibae malam tahun baru iki. Jadi dijaring wong. Sapa iki? Gak rezekine aku. Gak ada jenenge. Jaring wong. Iya. Jadi ganteng kok piye jenenge? Lah iya Ganteng kuwi. yo ganteng dhewe. Ora info iki tenan kok ora? Info. Infone piye? Kan anu wae. Piye. Kowe cirene bater iki ngajak mancing. Ayo mancing ngono. Heeh. Terus sing baterku anu ki ngene. Lha kuwi lho anu. Sopo ki? Lali pokoke jenenge iki. Lari jenenge. Rasa disebut jenenge. Anu iki lho berjolo ning kono. Dino suwengi. Oleh iwak waduk apa lho iwak nila. Kuwi jolo apa jaring? Jolo. Lah yang jelo karo jaring ya padha wong piye ngonan. Iya. Piye to kuwi? Ora metene sedina sungi kan gak mungkin kok awake dhewe kan tetep perlu to sedina sungi. Awake dhewe mantap ya. Gak ero gak awake dhewe soalnya Awak iki repot. repot lho pas kae. Pas uling-ulangan ning Ulung-ulung. ngene sapa iki marotane ngene Mbah Sadin ngene sapa-sapa kok. Ayo lho, terima kasih ta. Tewu. Nek betul kon nyandak tenaga sini langsung ditemi to. Ya. Soalnya kan kuwi kan awake dhewe golek bibit iki katok kok, Kak. Heeh. Selain golek bibit yo kuwi wis tak sulit bibit meneh. Iya. Wani-wanine jaring, ndase patos. Lha lho. Mbek. Ora kena takon. Apa ta, apa? Oh, malah cak omong-omongan lho. Tapi info wi nek genah ning kono. Heeh. Lah sing ngedoi posisi kok rong. Kan spiral. Aku. Kuwi ayo ditemu. Kuwi ngono. Nang ngono kuwi dadi yo. Tapi viral kuwi Lah viral. viral itu viral kondi. TikTok. Lah TikTok kan nek kuwi culane awake dhewe to yo. To ora? Kan kudune ngomong kan paham yo nek awake dhewe iki golek bibit dikek kono nek dipancingi los. To. Ya. Tapi aja dijari. Karo jolo. Lah lek dijari kerubyuk prayon entek iki, Pak. Dijajal kowe dhewe berpikir secara logika. Entek nek. Lah iya. kapan jaring entek. Entek. Tek. Kayak iwak wi biasane nek sore coplak berateke. Paling cilik-cilik kae tok. Berarti nek cilik berarti indukane tok, Kak. Indukane wis dijikop berarti sing nang kono karek sing cilik. Lah cilik-cilik nggo apa mancing? Sate ta sih jadi. Yo, Kowe gak wean ka sapa? mancing iki kan Dika to ngesreng ae ndi kan iji turan kuwi apa kuwi Makan. pakan sing diingi lah. Dika kuwi kan sore rene ngajak mancing. Ngentekno pakan timbane bosok. Kan awake dhewe yo suwi ra mancing ning kono to. Mm-mm. Nek misal oleh cilik dirilis nae lah nek oleh gedhe dilawo gak apa-apa. Kan ngono. Lah aku info Mbak Otit. Lah jare jolo wong sekar. Kuwi njelo wong sekar. Wong ndi? Bergaleh. Galeh. Oh, gale. Tapi yo gantung dhewe gantung oke ngono. Lho lho. Kuwi bolomu kuwi sing ngimpo kuwi ngono kuwi. Sapa sing jaring kuwi apa pengen pengen gantung dhewe apa pengen gantung? Kuwi jenenge tapi lali. Jenenge rasa disebut jenenge. Hmm. Ben pisan kuwi wae jaring kok misal minggu. Enak neh. Awake dhewe golek neh. Enak-enakan ngene lho. Lah minggu nek enek wong jaring, awake dhewe sing negasi. Ya rasa tegas sih. Iki. Apa to? Kok alas sampe sini piye to? Ora kan maksudnya kuwi kan iwak kan dadi hiburan wong kene nek bar kombalon awak kesel Awak. terus mancing ning kono oleh rawuh seneng wong kene to. Iya. Lah dijari kan langsung punah entek to yo. Resik. Resik to sak sabu-sabune barang kuwi. Sabu-sabu kan opo to sabu. Lah iya aku lar kowe lele rapat ngangkat. Soalnya nek sabu-sabu wis gak anu lho yo. Wis gak
Enak Dia lho. masih mangane reget iki sing mangan sampe kuwi. Semangan reget. Iya, toh. Sing mani anakane pokoke anakane Iwak sing Mila kuwi ya sabu-sabu kuwi. Makane suwi berkembang. Lah nyapa mbok culi sabu-sabu? Karena anggitku toh. Ben Wong ketok. ini kan gumun lho. Kak. Ben ketone nyabek karo. Orang iki gak ro Pak sabu-sabu iki modele piye iki gak. Yo. Mulane tak kayak kuwi. Mulane Oh. Kan ngomong kan nek nang Iwak nyabut terus kan seneng langsung go mulai go pancing. Lah gitu kan tak cemui kuwi ben wong Wong iki pokoke. ben nyabut wae. Iki kok malah Iwake malah dijari. Iki pira pancing? Pancing yo akeh to. Pokoke telepon. Alah, Ben. Telepon apa to? Ora ini. Berarti awake dhewe sesuk cek Iwak wijo apa ora. Aja banget yo. Pos telepon. Soale apa? Iwak ki awake dhewe nek golek. Lho piye wong cek mentem iki lho karo aku. Alah. Iso mendem lho apa kok iso mendem. Mentem rasa ganggu wae jere kula ora kok tak penting. Omongane lho ya. Soale Iwak ki nek golek awake dhewe sedina lho. Jolo anggar sak kabyukan anggar oleh sampe teplungno kro Iya. telu papat wit to. Lalu papat sampai sedina golek bibir ning waduk kono. Terus aku mancing golek kapan ga? Nek urang kudu minggir ka lho. Urang iki ra apa-apa nek urang. Kurang bebek ono serang-arang. Soale urange Los. akeh. Wah, Tapi nek kata dijaring enggak. Jadi awake dhewe iki yo didelok dibukakno awake dhewe ku mancing oleh ora. Ono gak oleh. Kapan jaring enggak? Nek kapan dijaring berarti entek sih. Kan ngomong kan anakane cici kan enek to. Iya toh. Tapi nek anak kemungkinan nek teras jaring ijik, tapi nek jolo datar resik. Tapi positif Karena nek mau jero wi dipakan sik nek iwak nyapu-nyapu lagi dijaring. gak gelem yo nek wi dipakani. Gelem. Gelem Kuwi sebenarnya enek dedek, popor, kuwi disaworno, iwak kuwi nglumpuk ning kono kabeh. Iki langsung kapan iwak nyapu kok? Iya, Kabeh kabeh jolo. entek. Iku kan pindah-pindah. Ngono. Jadi ki engko ae digawe pancing. Iya. mergo ya. Biasane nek sore wi iwak kudu nyabut. Lagi gak enek. Ya paling iwak gendeng ketok Mbak kali to sing iki. Tapi nek dendeng tetep kena lho ya Kena. tetep kena. Tapi nek iwak sing gede awake entek. Oh, nentak nek sing Yo saiki gak saenggal-enggalan. Nek sing ngono kan sak mini iki. Iya. Soalnya olehnya sak meneh-meneh gede terus malah akeh sing ngono sak mini iki soal akeh. Akeh. Wis akeh. Parkula lele ora konyakan. Tapi saiki pertanyaane ya kuwi iki. Dicek sik. Sik awake dhewe ya dijaring didelok sik ya to. Enggane. Petrane anu dijaring kan enek to tipete. Toh. Cagakane ngono kae. Kuwi ora iso, Kak. Nek kuwi ora pancen cagak, ditarik wong wonengen kuwi wis kena. Tapi ngisor iki kok ngono lho, Jon. Misale Apa kepiso. nek to? Kuwi wong telu lho, Kak. Wong telu kuwi ya sing loro kuwi Pinggir, pinggir ngonengen sing sitok kok kono. tengah. Iya. Gosokno. Nek atas to. Resik ta. Mau katan karo kulon kae. Kilo berapa meter kon? Paling 5 meter. Berapa meter ya sekitar 8 meteran Ya, ya. jaring nek teko 12, teko 13 lho. Meter andangane. Tapi infone ngono tenan. Gerek sing apa ini kecoplak-kecoplak ini gerek saiki ngono. Dene lho sampe lah. Entek ta nek nyapu-nyapu kersate entek. Iku jadi ngono kuwi aku critane arep mancing dikange ngesreng sore marani wong lho. Ayo mancing mumpung pakane ijik lah. Dibae wae jaring wong. Ki wae. Lah Pak iki dibae dijaring wong, Pak. Malam tahun baru. Entek. Iki bakal Jadi ora akeh. Pak. Malah akeh. Ya. Ya kayak nemen to. Oleh Pak Nila wae ngono lho. Lah yo nemen wong barang. Ora wae gak mau kono to. Kondi. Lah wong kok dunia awake kan gak Awake dhewe yo eman to. Eman benda gede. Iya ben gede mate bendinge pancing wong-wong. Ya dibae dibae wong. gede dijaring ya ora apa-apa, maksudnya sombene wis gede dijaring kok sing cilik colone. Awake dhewe mesti Kan awake dhewe golek bibit yo bio. umpama maksudnya sing golek-golek kuwi lho umpama jaring gak apa-apa. Bibit yang gandol kayak ngono kae ya to. Ya, jadi Pak Wong. Gandol iwak. Genan. Dibae kon diterima di Jari. Ya Allah. tuh ya wong. Kok gak ngono Pak. Kowe ditulisi. Pas acara yo. Malam tahun baru acara repot. Nggone ya diwo. Nggone kiwa terus awake dhewe ya ora mungkin ta awake dhewe tahun baru kok arep ning kono ya to. Iya.
Oke bos, jadi hingga kesimpulannya akar mancing lah dikabari Watit nek Patore, telaga kuwi dijaring wong, jadi patore. dijaring wong. Wong tuwek sing jadi. Wong tuwek. Alah wong tuwek langsung to iki. Tahu. Tahu yo ra mentol. Kete ngene Jon, tulisono kayak bor. Apa to? Nah nulis sing ngene. Bodi. Siapa yang jaring di sini kita ajar akan diajar di tempat baru kita polisikan. Kudune Lah ngono. aku jare ditutupi, bare ditutupi. Salah ku ngene iki, Kak. Ya ora roh to. Ta, iki lho. Kita lihat. Ndi to? Dewi lho. Oke jadi ini aku akar mancing dikabari Watit dan nek apa kuwi? Telaga niku dijaring wong. Jadi tetep aku kan aku termancing isi ora iwake. Oke. Ya ngono, Kak. Jujur Sama akhirnya makanya sekian dan terima kasih sudah terus jadi salam asoy salah. salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.